di Amerika. Aku mamaku oh yes loka. Mamaku oh yes. Jalan mamaku oh yes. Mamaku mamaku oh yes. Mamaku cipedang, mamaku tolong. Mamaku cipedang. Serem palura dok palura. Palura. Menya ada apa? Ajawa don't kudu ketemu karuan.
kemwani mini ya cawe di ngadep anak kita aja wani karo laki ne kita cari aku ayu apa sakit ora payu wis weru duwe laki angger bae didemani cawe di Ocha wedi. Special, vamos a dulu aneka nada. TBL Audio. Mama Kutonori, Mama Nura Casti. Yo, yen bener wani ada panarapine. Wadon kudu ketemu karo wadone. Yen karo lanangan arane. Pasti akhir ribut mangsa benera ngrebut sing wis duwe keluarga yen wani menya ada panak kita aja wedi aja wani karo Bye.